wis netepi pinangka prajurit ana ing Demak Bintara merga katentreman saputuhe ana ing Bintara Demak iki ora aku dhewe sing duwe tanggung jawab kalebu kowe-kowe kabeh. Apa sekirane ruangmu anggone jaga ana ing Kasultanan Bintara Demak wis ora ana sing ngejiwani. Menika sampun sarapta samadya. Maksud kate merga apa? Malan aku lagi wae mung didhawuh. Saking ngersane Kanjeng Sultan Patah. Ewon dene kabeh katentreman ana ing Bintara Demak. Iki wis dadi tanggung jawabmu. Lamun to mengko ana siji wae. Kawula sing bakal gawe rusuh utawa gendroh ana ing leladan Demak Bintara, tak jaluk tanggung jawabmu pinangka prajurit ana ing Bintara Demak apa sekirane sabu. Panjenengan ampun kuwatos, sedaya para prajurit menika sampun siaga. Ayo, Cak. Sing tak jaluk utawa sedina prayek lakoni. Wis tekon Demak, ayo do munggah. Beneran. Lah yo, Ayo do munggah. Ayo. Ayo. Ayo tok. aku kok ora pangkling lawan aku. Yen ora kleru, iki rak wong saka Semarang seswane lontang. Leres. Bisono. Nggih. Sawa. Sawa. Lah nggih, seling ngoten kok. Ketinggalan kalau nggih boten pangling. Ya sapa? Cepet-cepet eling, cepet-cepet ora. Eling-eling coba. Sapa? Dieling-eling. Ya, sarpen ta Kebon. Nah, niki kula lali tenan. Oke. jenengan niku sinten nggih? Upama kowe lali karo aku, wis pas. Diwanoke. Aku kira apa pate Wonosari. Geleng iki kula pun eling. Ora kleru pancen biyen aku begal kecu brandal. Nanging sakwise Bintara ngadeg, aku diangkat pinangka warangka dalem Kanjeng Sultan. Jadi ngoten nggih mapan kebeneran. Kok kowe ngandhake mapan kebeneran? Kebenerane ana ning ngendi? Kula niku badhe nyocoke kabar teng bumi Demak. Nganti ado saka Semarang tumuju ning Demak Bintara mung pengen nyocoke kabar. Nggih, Sekirane ana kabar apa kok nganti temeka ana ing Semarang. wonten kabar kalih. Sing sepisan Kabar ingkang setunggal niku napa leres mbok bilih Guru Agung Syekh Siti Jenar sakmenika sedo. tak wangsuli pitakonmu sing sepisan. Pancen gurumu Agung Syekh Siti Jenar udakara wis seminggu iki pancen mati ana ing leladan Demak Bintara. Saestu. Nah, menurut yang balik ayo. Mulai ya. Kabare loro kok sing siji. Oh, Ning aduh. sios mboten. Siok kepiye niku arep? Siok sedo, kepiye? Sios sedo Mas Wong sing jenenge wis mati ya mati. Apa ya ana tinane yen wis mati 7 dina iki bali meneh. Lah nek kok aneh-aneh ini pon. Aneh papane ning endi? Disime diborake dadi asu blangingan. Niku terus Pancen kandhane Dewan Ulama ana ing Kasultanan Bintara Demak. Lamun to gurumu ya Syekh Siti Jenar iki nalika mati sak temah kunarpane iku dadi asu bilang minyak. Oh, ngoten Ya, bener. saiki wis tak wangsuli kabeh pitakonmu. Saiki bali ning Semarang. Terus balik ayo wis bener. Balik piye? Lah pripun? Kowe undhe guru wis sing mati kok ora kudu-kudu kirim donga apa piye ngono. Guru tahlil. Ngeten ana kula rancak kanca kula pengen munggah ing Demak, pengen roh pundunge. Lho, Bisawa lan kowe bisa. Ora ateges aku mambeng kabeh lekasmu kuwi apik. Pengen kirim donga ana ing kersane pundunge Syekh Siti Jenar. Nanging mergo kabeh iki wis dadi pirembakan Dewane Ulama lan ditapak asmane Kanjeng Sultan Patah. Marang sapa wae kalebu siswa lan siswane Syekh Siti Jenar. Iki ora dikeparengake ngerti ning endi alang ujure makome Syekh Siti Jenar. Mula saka kuwi kabeh pitakonmu sak wangsuli. Saiki bali yo. Pate iki urusane mlebu ra entuk, kowe balik ae. ngawur terus Pate. Piye? Aku sing maju. Di. Entuk ora? Kowe gelem balik apa ora balekno?
Moh, aku mau balik. Balik ae balik udah Kalau tukaran. perso. Apa iki?
bondo penjan kersa. Kersa bondo dumateng kula kersanipun kula sumusul dumateng panjenengan sinuwun. Yang Ratu, Tujaparsu. sampun sawetawis wekdal panjenengan cumandhak wonten ing Dumpasung nggih Panti Kudus. Boten gadhahi ulat kang ajer. Saben dinten panjenengan tansah tawang tangis menapa anggenipun lados para patayat lan para santri kirang nuju prana ing penggalih. Ya Mas Putu Japarsu. Inggih kados pundi? Yen perkara atur lelati tak kira ora ana kurange. Nang sliramu uga wis mangerteni tak kira. Mergo aku lagi wae nandhang Suntara. Garwaku Sinuwun Prabu Brawijaya kapundi. Nggih. Kula boten maiben. Ewang dene rina wengi Eyang Ratu Durati tansah menggalihaken bab sedanipun ing garwa nggih Eyang Prabu Brawijaya. Sedengah kelangan dom kemawon njlimet anggenipun ngupati napa malih kelangan bojo kang dipun tresnani. Kuwi sliramu Nanging Eyang Ratu kedah pirsa panjenengan nangis luh getih bebasan sedina kaping 1000. Eyang Prabu Brawijaya mboten saged wangsul kados dening puni. Lho, monggo dipun ikhlasaken. Mbok menawi sampun kinudrat Eyang Prabu Brawijaya ninggalaken dhumateng panjenengan. kok menawa pancen bener kabeh aturmu Nanging kados pundi? sing dadi pitakonku nggih. Nggih. Berhubung Majapahit sing kudune aku iki kaboyong ning Kesultanan Demak. Nanging iki kok ora. Aku kok papanake ana ing Panti Kudus. Tenane karepmu kuwi apa? Pancen nyektosipun panjenengan kedahipun kula konduraken wonten ing Kasultanan Demak Bintara. Ya, Nanging napa sebabipun kula papanaken wonten ing Panti Kudus? Awit kula tresna dhumateng Eyang Ratu Durwati. Tresna kalawan Ing semu anglong ing penggalih. lah kene ora. Apa sliramu kuwi lali ngono kok piye to? Napa? Aku iki kapernah apa kalawan sliramu? Aku iki ngono simbahmu. Lah kok kowe arep ngepek bojo aku? Lah wong simbah ora simbah lajeng kemawon kok. Simbah mung aran. Senajan to panjenengan yuswanipun anengahe. Kula tasih jaga. Ning napa sebabe kula tresna dhumateng Eyang Ratu? Bedah praja Bandaraja boyonganipun wanita boten sanes Eyang Ratu. Tur malih ngaten. Senajan rondo pernahipun eyang gitu ya isih medhu isih legu lho menawi panjenengan ngagem gento lambene mawon kados semangka tanpa biji. Iki kok iso bayangkon baratake. Nang apa ya ora diguyu kabeh para santrimu patayan Gir Japarsu. Boten perkawis menika santrian patayat boten wonten mangertosi jalaran dina niki kula liburaken. Iya, Panti Kudus kahanane kok sepi. Lan nggih kula kepengin suasana sing tenang. Mergo kula kepengin mirunggan. Wingi manene kene aku ora sago nggih golek omah liya wae. Nek perkara patayat niku teng Kudus ayu-ayu. Lah mula
Ning siji mawon ora sing cocok kejawe yang ratu. Purun nggih. Jomo. Lali lali Mas Putu aja. Kok ono sliramu kuwi? datan bisa lali Mas Putu aja ya nggih. pun Coba bacono. lawas Aja Mas Putu jaga sate. Lah kok ono kuwi lho nggih aku. Aku mau Mas Putu, aku ora saged. Sugene kira pisih. Kaya kowe kok paling jawe-jawe. Aja Mas Putu. Aku wedi karo kowe. Ora perkara siuke lah tanganmu ki makmot. Mas Putu jangan sedih. Aja mah. Ora senggane. Jauh ngesuk-ngesuk. Jauh mepet-mepet. Raja saya yang ratu Mas Putu jabar sok. kula rewai klesetan kaya wong edan tinabuhan niku bot-bote Trisna dumateng Eyang Ratu tur malih kekiranganipun menapa menawi panjenengan Eyang Ratu nampik dumateng kula Jadi yen tak sawan ora ono kuwi kok. nggih Dadi gedhe tenan tresnamu kalawan aku. menapa mboten pitados kok sampun kula buktekaken kados ngaten Wis. Adrem tekad pengen darbeni kalawan aku. nggih Mulane kene tuku rasa welasku. Tresnamu tak tampa nggih. dipun tampi Ya Ya sabar to, coba. saking bungaing ati kula panjenengan niku paring wangsulan menawi dipun tampi Tresnamu tak tampa. Nggih. Nanging ning kene aku duweni pamrih. menika sampun limrah pawesti dipun kesakaken dening priya nggadahi bebana nika pas trep lajeng bebananipun menapa
sing ana tambuhana, sing ora ana takonana. Waton siji. Aja nyuwun mudune lintang lan rembulan. Ning kene pamundhutku Ramana, aku kepengin kok wayu. Menapa kula boten salah ing pangrungon? Ora kok. Cobi mangambane meneh. Aku gelem kok pek bojo. Nggih. Aku duweni penjaluk. Nggih. Penjalukku ora ana liya, aku kepengin kok wayu. Nuwun sewu nggih. Lara lare wadon niku nek dipun wayuh, Bener. lara sewu dadi siji. Siap. Yen awan ditandingke rupa, yen bengi ditandingke rasa. Mbok sanesipun, mbok nuwun-nuwun alpat. Ora yen alpat aku ngerti kowe kabur. Nah, alpat kok bocah-bocah padha ngombe obat. Iso wae. Ngene lho, Nggih. Kene apa pamundhutku kok aku pengen kok wayu. Nggih. Mergo ning kene aku ngrumangsani ya suwaku utawa umurku kuwi wis aneng. Wis tuwa. Apa kok kudu ngladeni kalawan sliramu sing isih mudhun taruh. Nggih, Bro, tak diatuk ah. Tak kira ora ngomong. Dasaripun ngaten. Lamun diwayu, aku iso gentenan. Ngendhake gawean nggih. Siap. Wah. Lajeng dipun wayuh kalih bocah ngendi? Aku pengen kok wayu prawan semengit saka desa Gribik kang aran Melati Sari. Bocah remaja putri saking Bibik sing jenenge Melati Sari. Heeh. Kalamun esuk lan sore kula saged boyong dumateng Melati Sari. Aku saguh didhaupan kalawanku. Monggo katren mancing wonten pepengeran mangrantos. Wah. Melati Sari bocah remaja putri saka Gribik. Oh iya. Aku kelingan. Kowe murid nang Gribik. Dut. Mana Dut? Tunggu culai ke sang Gribik. Mulai tu Gribik. Kan ngadep enggak? Nah. Assalamualaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Wonten napa to? Sing perintah kowe lungguh ngisor ki sapa? Wong ana kursi mbok dilungguhi nganggur kaya ngono, Boten Bapak. Lah kene, Kula niku ajri. lah sebabe Kursi niki kangge tamu utawi piyayi luhur. Menawi to kula wonten ing Panti Kudus niku namung sak menit. Sarudi dulu menawi to kula lenggah wonten ing kursi. kowe ngrumangsani yen muridku. Nggih. Kowe ngono kuwi ya becik. Nanging yo deleng-deleng sing perintah. Sing perintah ki sapa? Lho, Rama Jabar lah kudune kowe mituhu. menawi to kula mboten mituhu. Kowe malah dosa. Besok yen mati mlebu neraka. Saestu Oh iya, sing perintah aku ora apa-apa. ning mboten napa-napa saestu. Ora apa-apa. Matur suwun lho. Iya. Wes sungguh. Wah, eco. Lah iya, rak padha becik to sowanmu. Pikantuk pangestunipun Rama Jabar Sudik. Kalis nir ing sambikala. Mung sungkem kula katur kagem. Iya, tiba sepadha-padha. Nggih. Pancen iki mau aku sengaja nimbali marang kowe kang supaya ngadep jalaran pancen ana kawigaten sing magepokane karo kowe. Wonten wigati magepokan kalih kula. Pancen bener. Napa ngenani yen panjenengan mulang kalih kula kirang tanggap napa Gus Bunti? Ora. Menapa sedaya para santri wonten ing Gribik wonten kalepatan Uga ora. lajeng wigatosipun menapa? Wigatine ngene, Bik. Nggih. Kowe rak ngerti dhewe.
nalika bubuh Majapahit sing dadi senopati saka B Nggih Joko Gendong. Joko Gendong ya Sunan sanes Rama Nah. Japan Sudi. Sakwise Majapahit bubuh rata dadi lemah kuwi aku rak Wonten tetembungan bedah praja Oh. Praja. rak nggone putih boyongan Boyongane putri. saka Majapahit kang Terus Eyang Ratu Ndorowati. eyang panjenengan. Kudune tak balekake ning Demak. Terus Ning tak papan kene kudus mergo aku seneng, Dik. dados panjenengan nika seneng kalih eyang panjenengan. Bener. Nggih sampun pas. Menawi to panjenengan nika tresna utawi seneng kalih eyang panjenengan Ndorowati Iya. ora pun pas. Awit panjenengan nika wayahipun Ndorowati menika eyang panjenengan. Tresnaku marang Eyang Ratu Ndorowati. Kuwi ora kok putu lan simbah ki ora, Lajeng nanging sifat ajeg jodohan. Arep tak jak omah-omah. dinanja omah-omah. Iya. Lah nek aku aja bojo-bojo pabrik jarum sepatu wis mengko sing ngelola sapa? Panjenengan dados pengen rabi to. Iya. Lah kinten-kinten nggih kersa eyang panjenengan. Wis suwe banget iki ora gelem. Nggih. Temandang paring wangsulan kuwi njaluk diwayah. Pengen diwayah. Ah, mustahil niku. Mustaqim. Sampeyan sembrono. nembe niki lho kula pireng. Lah iya mulane kuwi. Wong wedok kok pengen diwayuh, gelem dirabeni nek pengen diwayuh. Namangka wonten tetembungan loro larane wanita dadi siji bebasan 1000. Yen to ditinggal diwayuh, lho kok niki wonten wanita pengen diwayuh. Lah mula kuwi. Kinten-kinten tasih wonten tunggale kula tak nderek. Iya. Aneh-aneh ae kowe iki. Lho, umpami to kula niku nulat dhateng Bapak Guru utawa Rama Jabar Sodik nika rak pas. Wong guru kula kemawon ajeng wayuh, mosok muridipun mboten kena. Tak sewaduk lambemu. Saniki napa kapan? Malah aneh-aneh. Gojek, Kaya gojek. iya. Gojek sak pentara. Nggih. Wong urip tanpa gojek indang tuwa. Nggih, Nek leres. wis tuwa parake nok ndi? Nggih, teng kuburan. Lah sing dijaluk kuwi bocah saka Ngibik jenenge Melati Sari. Mula kowe tak timbali. Lho, Sinten-sinten? bocah saka desa Ngibik jenenge Melati Sari. Reh ning kowe iki muridku sing nang Ngibik, mesti kowe ngerti Melati Sari kuwi anake sapa si Sutanaya. Lho, eta Nggih. ngerti apa ora? Nggih kula nggih ngerti. Ngerti tenan? Nggih. Tanggamu Mboten trima tangga, bateh. mboten trima batek. Lah apamu? Malah saomah kalih kula. Lho. Napa? Kok bisa sak omah karo kowe? Mboten bojo kula maksude. Niku Melati Sari niku anak kula. Sampeyan ampun gojek lho nggih. Melati Sari kuwi Nggih, anakmu. anak kula. Ora percaya blas. Dikandhani kok ngeyel sampeyan iki. Melati Sari niki yoga kula. Lah nek Melati Sari kuwi anakmu. Nggih. Ya toh? Nggih. Terus metu kondi. Kowe dak metu mlebu Sartoli. Walah nggih lah. Ancen nggih sing lairaken mboten kula. Lah kowe Ning simah kula. Kula niku sing setor material. Nggih. nah, rene Melati Sari teko perkarane. Nggih. Kaget aku. Pantaki rotong setan ning mau. Jadi Jabar Sodik lagi Jopo rapat. kok balaku dhewe. Wah, repot. Lagi rapat keterak senso. Nggih. Ini Terus pundi? saiki api-api anak Nggih. wong kowe iki muridku. Nggih, nggih. Kowe biyen tak bilasi jiwamu dadi wong apik iki mergo aku. Matur nuwun. Saiki upama anakmu tak pek bojo ngono piye? Sampeyan nak mboten gojek ya. Sunan kira kena goroh yen goroh ngapusi dosa. Menawi ngaten kula ulungaken tangan kula papat.
Kowe kene omong kok nyeleneh ae. Alam mbok jenengane bingungi kula kok. Tanganmu iki lho piro? Kalih. Lah sing loro. Lah tangan bojo kula. Sampean Sampean iki kok iso. hari 6. Lah napa? Lah iku tangane mlati sari sisan. Sampean kok iso. Jak Kira-kira piye? nggih kula. Angel lho, luru mantu Sunan iku. Neng kula nyuwun warisan. Lho nek perkara warisan, alah. Njaluk apa? Njaluk omah, tanah, Kula pengen pabrik sukun. pabrik sukun. Nggih. Engko tak weni sing nang gebok, sing pusat. Saestu. Lho. Ampun gojek lho nggih. Naingaken bungah rasane atiku. Oh. Lah kowe bali saka kene. Nggih. Kanggo rembugan karo keluargamu. Ngoten. Kowe tumuju ning Pantiarta, kondo yen sing perintah aku, jipuk dhuwit pintal-pintalan. Sampean iki ampun lepuk sampean iki. Oh, dumeh sampean iki Sunan Kudus wong sugih arek ken mundhut dhuwit wonten ing Pantiarta nek Lah umume pintal-pintal. rak 1 juta 2 juta, Nggih. ate 100 juta iki ora. Napa? Takon nimbang. Pintal-pintalan nggih. Ya, Melepuke sampean bae omong melepuk ora kulaan kok melepuk. Wong sampean iki sasi niki ya wis ora nampa bayaran. aja mbok tetakno. Menawi ngaten pareng kula nyuwun pamit nggih. Sing hati-hati ya. Ucap Sudik. Salam Ganti taklimku kabar, kanggo nggih. bojomu. Ngaten nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.